Wong limbo iku kaya sinularas. Pripun, Pak? Nggur wong limo kok kaya... Nggih, kados klenengan. Sabane sinularas. Pun nyamleng dereng, Pak. Hati-hati lho. Aja turun sore kaki ana jaga nyangke ngepokor kencanane isine donga tetulak sandang kalawan pangan aturaken wong ayu. Dawa langgam kadung tresna mawon nggih, Pak. Monggo. Manut. Lamat mos katon tejane
Yeah.
Saiki wancine